Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblem. Halo pemirsa, tak lihat-lihat iki tanaman yang tak tanam ya tak ada di pot atau di polybag itu udah banyak yang berbunga, dan ini nanti mau tak ambil buat stok sayur. Yo enggak tak masak saiki pepisah soalnya ndioblok-oblok. Jadi nanti mau tak simpan di kulkas saja, nyetok. Alhamdulillah yo aku ada kegunaan nih. Nanam sendiri, apa nama nih? Aku nanam sendiri, bisa dipetik sendiri buat stok masak, nggak usah beli di pasar. Nah, apa aja Mbak Eka sebelum nanti diambil codot, mending segera kita panen, guys. Cucu lagi mam jajan. Iki saya isu loh, guys. Tapi kok yo gak ono panas. Muga isih ono pemirsa sayurane. Iki dipanen, guys. Engko diku apa? Selak entek totoli pitik. Angel ya. Oh, iki, guys. Oh. Kita petik loh. Nih iki wediku nek ketuwekan karena iki jenis gambas sing oyong sing cilik, guys. So, kita petik ya pemirsa. Bismillah. Oh. Iki wis tuwa, guys. Soalnya iki gambas apa jenenge? Gambas mini ngono lho. Guys. Aduh. Kena suket rambatan. Ono manfaate yo ijer-ijer lah piye, guys yo. Aku kesibukanku yo kuwi nek gak ngunten. Oh. Mana terongnya ini, guys. Terongnya udah tua iki. Iki sing tak tandur iki sayuran iki cilik-cilik kabeh, guys. Tuh. Cilik-cilik, guys. Kita tandur. Terus ada apa namanya? Ada kangkung. Oh. Guys, ada kangkung juga, guys. Petik, guys. Tuh. Ya, metik sayur sendiri gak usah beli. Iki lumayan, guys, wong loro ae. Petik dulu, guys. Niki nek dipetik jadine genah. Gak apa-apa iki disalah nang kulkas sesuk isih nyandak dimasak. Pas tante Deni dolan, Mbak ora mbok jupuki, Mbak. Iya ya wayah dimasak. Tak masak sesuk, guys, so aku sik jangan. Dingin jangan wis. Mungkin nek di ketoki dadi ditunggu subur. Iki aku tuku tuku nang toko online lho pemirsa bibite. Lho. Iki tak dono pemirsa. Gak usah beli, guys. Gak usah beli pemirsa. Wong kita lihat lagi namanya, guys. Surat iki orang tak sirami. Guys lah. Kawine subur ya, guys. Yono sing komen, Mbak, serene kok gemuk. Iki tanah iki subur, guys. Percaya gak mbok percaya? Iki tanah iki subur sekali, pemirsa. Terus yono sing gak percaya sih, kok 2 hari hae, kok beberapa hari hae kok rumputnya sudah banyak. Lihat ae. Subure ra karuan. Iki soalnya kan bekas iki sumber banyu akeh iki
mbiyen iki greng-grengan. Greng-grengan iki bahasane Indonesia itu semak-semak ada banyak bambune. Ceritane iki mbiyen yo turun temurun saka Mbah Buyut saka Canggah iki, tanah iki. Terus bagiane pake ning kene. Dadi pak iki entuk yo kok mbah-mbah mbiyen, buyute mbiyen. Terus tiba nang Mas Anto ya. Paling penak iki yo tiba karo anake dhewe, guys. Oh, iki sawi ijo iki aku iki tukune iki bibit sawi putih pemirsa, tapi tukule ngene mbuh. Tapi ndelok modele iki ya koyo sawi putih. Oh, subur pemirsa. Iki seladane sempat bosok. Iki oh, ngene iki luwung entuk sayur aku gak usah masak, gak usah tuku. Serene nek apa gak wedang serai. Malah guys. Terus kucai nek pengen goreng bakwan jagung. Kucainya tak pindarine lemu, guys. Kucai iki model ndek sejenisnya rasane kok isek sak dulur karo daun bawang. Kucai iki kembang telang waya dikei lanjaran. Apa mijimiu? Oh, tomat. Iki tomat cherry, guys. Aku beli online. Terus oh, mati. Oh, iki juga terong. Aku soal iki orang duwe tonggo pemirsa. Jadi kesibukanku yo tanam menanam. Sapa leh tonggoku kene? Duwe kesibukan dhewe-dhewe iki. Dolan iku yo nek pas aku metu tuku sarapan jagungan ngono. Nek terus kelompok dolan kayak nang merah iki jarang wong kene iki, guys. Soal isu wis duwe sawah meruput. Ayo ana sing pabrik di sini tuh. Kalau kerja di pabrik rokok itu di sana daerah Padang, sudah masuk Bojonegoro Jawa Timur, guys. Cepu itu banyak yang kadang ngeyel, cepu itu Jawa Timur, tak dono KTP ku. nang FB guys, nang FB ki ana wong dokumen cepu iki Jawa Timur tak dono KTP ku apa piye. Cepu iki Jawa Tengah cuma wis perbatasan. Pokoknya provinsi Jawa Tengah sing perbatasan paling timur itu Cepu Blora, guys, ya Kabupaten Blora. Iki udah ini wis cocok, guys, lho. Tapi kok dia dari plastik ben gak jare sarane pemirsa iki ngono, guys. Diadai plastik terus engko ditaleni dinggo stok. Au. Jojo sarapane roti gitu. Aku kan mulai seneng gak sih ceri-ceri. Aku lan Jepun jarang nonggo iki ya ora tos dolan nang sapa dina uta ngono gak, guys. Yo jagungan sewajare nek ketemu pemirsa. Dua apa sayang? Kan sesuk dimasakno jojo, dikei pentol iki dinggo lalapan entrae yo nganu, guys. Iki jenis gambase gambas cara monone gak gambas gede. Gambas mini ngono lho. Minion. Iki ngene. Kuwi saran ke pemirsa. Aku marahi isek duwe jangan pemirsa, jangan lode dadi tak entekne sik apa nglawan masak ya ora masalah. Nah, iki ditaleni ngene. Iki kangkunge oleh sesuk iso kena dingan. Ya. Iki kangkung, guys, aku cara mono tuku ya ora sepiro larang, cuma kan ngono lho, guys. Duwe iso dienggo liya, lho manfaate menanam ngono kuwi, guys. Tapi yang menanamlah nek tanah gak subur ya percuma tuku bibit larang-larang. Lho ngene apa ya luwung nek kanggo wong loro ae. Jadi ya ndak ora kayak rasa sing agak gede. Ya, berkebun, mari guys.
Pokoknya urip nang desa iki penake yo kuwi sik ana pupuk kandang. Sik ana apa jenenge kuwi? Tanah subur. Dene ngene iki kan aku gak usah tuku sayur. Ojo di apa iki di dadekno sayur bening ora apa-apa kok. Bisa. Gambase diosen ora apa-apa. Terus ngene anakku diosen gak pedes lho ya. Wes ngene dadi kok kita masukkan kulkas guys. Dadi panen ya. Mohon maaf ora tak masak saiki guys, soalnya sambil sayur dadi ya. Kepetok anak Mbah Tri guys sing bancaan ini lho. Kan anak iki akeh. Dadi nek sewune ku entek-entekane iki do patungan. Dadi tempatnya sing di satu ngono ku malah sayuk guys. Anake akeh iki do urunan, urunan iki ku bancane nomae Dali. Oh, nek Dali. Lho wis ngene guys, wis ringkes. Oh, terus kare apa namanya? Oh, kok kita tunggu lagi, berbuah lagi seminggu lagi dimasak neh. Kan jadi uangnya iso dienggo liya. Kuwi aku bibit gratis kok, guys. Sing oyonge kuwi bibit gratis aku, guys. Gratis dari tetangga, njaluk ngombe. Terus aku duwe roti tak kei roti wonge ya jagongan malah utawa kene wonge tuwa mbae. Aku dipanen timun ya dikei. Terakhir iki tak kei dhuwit guys aku sakno wis mbak tak kei dhuwit. Ora usah, Nduk. BS-an iki cara monone nek dipangan dhewe iki isih enak-enak ae. Cuma nek untuk pasaran kan kualitasnya iki grade B ngono lho, pemirsa. Jadi ora guys, kita taruh di kulkas guys. Ya metik-metik ya. Gak usah apa guys, ora usah nganu tuku memanfaatkan tanah subur malah apik guys ndene. Aku sak nyetok sop-sopan, tapi nek ning kene trek gak iso urip nek sop-sopan kan kudu dataran tinggi, guys. Muga-muga satu saat nanti iso jalan-jalan nang Sarangan pemirsa kono iki sayurane murah-murah. Nggo sak gelangse iki murah ra karuan. Kono trek tempate, guys. Terus iki stok terong. Oh, anas. Aku wong loro ini ki terongnya iso nggo perang-perang dino, guys. Iki. Untuk tempe instan. Tak taruh sini. Wes sesuk karek dimasak guys. Gambase. Iki gambase cara mono nang pasar 500 iki. Oh, justru nek mertuaku mae malah senenge mbok pemirsa. Diciri-ciri tanahnya tambah subur nek diijiri guys ngono kuwi. Wes pemirsa tak tutup dulu kontennya hari ini. Apa namanya? Tanah panen sayuran di pekarangan, gak usah beli gratis. Aku juga pakai pestisida apapun, bisa cuma pakai yo air cucian beras tok sama pupuk kandang. Jadi lebih herbal, lebih alami ya guys. Alang tanduran kene kecuali nek nang sawah ngono yo ora apa-apa dikai pestisida. Terima kasih pemirsa, jolali sampai keluarga Mas Gapun. Aku nambahkan news pro sing akeh hari ini tadi metik-metik sayuran ramban. Terus semangat, apa yang kau tanam itu yang kena kau tuai, dan jangan lupa selalu berdoa sebelum aktivitas. Mas Toprak kalau jolali bersama koper. Tetap jangan lupa like, comment, sampai keluarga Mas Gapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.